Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sore-sore pemirsa udan iki kene mendung. Gue nemu yo ora wensu. Ceritane wis ngapa-ngapa sungut. Yo ora turu. Gung iso sak. Aku wis turu sak sakan, Mang. Ser iki peri ae. Ora apa-apa. Ngantuk awake. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Bosen para pemirsa. Bendino ngonten. Ngonten sedina ping 3 saiki gak ping 4. Kenapa Mbak kekerap ping 4? Iki. Ora ping 4 waktune ra nyandak. Waktune gak nyandak soalnya sekolah. Dikrodok dikurangi soalnya ngurusi anak sekolah. Terus mulai wis selesawan to. Mulai ki jam piro yo? 11 jam 10. 10 ki kan yo ora langsung ngonten mesti laren doprok larang nopo masak nopo pekerjaan rumah ya pemirsa jadi dibagi-bagi waktu ini iwut kurang ya jadi nek kue kabeh di konten yo ngentok no anu kagen cekai kera cekri ke yang gue ini kamera aku soalnya anak sing nyuting no nek anak sing ngorong ngorong plut ini tuh kadang ada yang bebas Ismail juga selalu bareng ngawur terus sama dino yo kue ki ngomong-ngomong ki nganu lagi santai lagi santai iya es konten apa enaknya aku pengen mendekatkan ke pemirsa semuanya sing wis melihat yo regetek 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 ape live ning gone YouTube yo ora godak iki yo campur sumuk tapi rondo adem mergo wis medun. Wis mangan burung pemirsa kowe mang ndeng mangan nek mangan jaga kesehatan. Nah, awan yo awan sore. Nang omah ki sing duntal yo panganan kuwi ora enak liyane, ape buah ki yo nganggo dhuwit. Yo tuku ki yo iso yo, tapi ki anuane yo ora buah tok. Iya. Kates ki mek ning gone tanggane mbah lho. Gue lek ngatemi akeh mang mateng-mateng. Yo sik yo di anu Mbak Deni Mbak Isma mau mau kuih kuih dan wah dari pemirsa semuanya ya. Bakal dijawab Mbak Deni Mbak Isma pertanyaan-pertanyaan yang sepeta koalisi. Pertanyaan dimulai tipi-tipi somongan anu deh dari Mbak Ristania Nurna Sesa. Halo dari mana iki tak sapa pokoknya gak tahu Mbak ora kenal iki yo salam kenal juga kita selalu melihat channel Denny Ismail pastinya yo alhamdulillah semoga diberi kesehatan umur panjang. Mbak coba dibuatkan BPJS yang dari pemerintah program gratis tidak bayar langsung ke puskesmas setempat. Piye jawabane? Iki anu Mbak, nek nane iki critane iki wis bar didowo lek lapurno ning gone blok lurah ning kantor desa. Lalah bansos kuwi gak ada. Anake sing bayar. Lah nggo sing kis kuwi ya BPJS sing ora bayar kuwi. Ora wis oge enek wis ditutup enake orang-orang tertentu sing wis kedata maksudnya sing kaya sing gak mampu dikain yo jaman dek biyen terus iki isane dak ngal jalan satu-satunya nek gak duwe duit tinggu berobat kuwi iki anune daftar SKTM surat keterangan tidak mampu tapi engko tetap bayar yo. Bayar, mau minta 6 juta yo 3 jutaan pemirsa. Yo alhamdulillah untuk keringanan timbang ora sama sekali. Yo detil yo disurvei. Yo ngono. Lapor ning gone Pak Lurah. Terus ning gone camat tok, ning kabupaten tok. Sak teko blur ora? Lah yo kabupaten nek blur ya. Wis mulih kuwi kene gak wong yo bayar pemirsa aku nek wong iki sapa sing ngomong ngono. Mengajukan wis pirang minggu. Wis mengajukan yo tanggal 5 atau tanggal biro kae tanggal 18 besok kuwi bayar ku insyaallah yo sing gunku yo langsung sat set ben kene. Kemuka nek langsung bayar langsung aktif tapi yo kadang nek sing nunggu sih. Enteni iku lho kok Pak Pos dik biyen Mbak Deni kan diterno Pak Pos bar bayar terus kan pirang dino ngono kae lali aku jaman dik asura enak kae kok. Yo wis diajukan Mbak cuma aku ini BPJS sing bayar untuk sing gratis lagi sumbi iya nek bayi ya nek pas meteng lagi rong minggu udah gawe ben sesasi metu pas iya ben dan gage soalnya tapi nek BPJS sing mandiri ki cepet mbak ya cepetnya ya sak wulan kurang luwe
ngenteni iki nyeblok sok apan. Lah, ngurus ki karek pemerintahe kono kok rasane jalu. Di seleksine, di ruwet anune, genyu. Kudune wong saiki kudu duwe ngono ki lho, layang nek ra duwe layang BPJS ora. Loro ngono ngetokno dhuwit nek duwe dhuwit gebokan ngono ya, Mbak yo. Enak langsung cus lan ora duwe dhuwit. Lah, bayi nek dioperasi 30-an juta pemirsa apa sing dibayar? Lah, dolan bondo donyo. Wis pertanyaan sing kedua. Mas Darmadi Lamaru. Assalamualaikum, Mbak. Kalau dicepu itu selamatan tirunan gak dibacain doa toh, Mbak? Iya, dibacain doa pemirsa. Kowe nek ngene-ngene yo mbot yo ndonga yo mbot membaca. Cuma nek ning gone kene kuwi nek ider kuwi gak sekusuk wong sing diundangno bapak-bapak nek bengi yo. Yo nek wong kene iki diterona suro yo didungani. Saratan Mbak yo. Nek didungani dhewe wis diterno. Cara meneh piye nyarati ngene yo. Yo ndonga pemirsa tapi yo anu ana sing nek ning nggonku pakku kan tukang tani iso yo ditandur yo nek wong kene yo ndonga apa karek apa isone ya isone apa doa terbaik kanggo awake dhewe kanggo sing sing dislameti ndongani yo salapate kambuh sak uni-unine kono yo ya dek ambek jengkeran pemirsa yo ben kontok piye kali-kali ape apa aku tangi kok kok kelumbruk apa senam ki aku wedi nek peso pemirsa koyo aku selawake senam sore-sore geduk malah kena sambet gledek. Mbak Larasati Api jenenge kok iya mang api aku ya api engko nek bakaran piye. Halo Mbak Guyon. Halo Mbak. Kok jenenge api barang Mbak apik men ya koyo ora beda mbek dhewek iki ya dijenengi ois yo ora artine yo anger jeplak. Seneng Mbak Deni Mbak Ismail kan ya opo ya jeplak opo. Mbak mau tanya kira-kira Mbak ini dulu punya kebiasaan apa ya kok tiba-tiba sakit begitu? Apa telat makan atau apa? Apa ya sebelumnya kayaknya seger banget, semoga sehat selalu. Yo to mak nang jangan waras aku mesti. Wong iki di kebiasaan apa ya? Mau niki yo sehat ya. Mau niki yo sehat iso tartir ono rene. Nek lho kebiasaan ini setiap hari ki kesel yo. Wah, apa-apa kok kesel linu kabeh teng cerekot teng cereneng. Iki dikira kuwi asam urat Tangerang di tukokno pil pil ngono kuwi rematik, pil opo ngono kae. Tapi ilang, tapi sedilu engko gang pirang jam ngono neh. Engko terus nang ngopo gak tahu olahraga ya dhisik. Mbak Deni yo ora tahu olahraga. Yo gak ero pemirsa sangkan parane ki kondi moro-moro ki kadang kene gak ero ya. Kata apa Mbak? Masku kae lho Mbak yo. Bar nikah. Yo, nikahe masku kae kudu loro. Sithik-sithik yo iso tangi tapi iso tekan ndi cuma nek mantan nek ape dikongkon apa ngono kae awakku loro. Awakku loro. Tak kira ki loro ngelu dadak yo lorone ngono kuwi. Terus praknya tenanan ini wis enak rong wulan telung wulanan. Pian sunat ya. Bar sunat sing tenanan. Terus maratuane meninggal kuwi krungu diek tapi kae ya wis kudu umat Mbak cuma dikira ku ya lorone lara biasa. Iki yo piye pemirsa? Umat teng rasakan kan lorone iki marik-marik enek ning gone ginjel bae iso nolak soal lara ya kok Gusti Allah. Kok Gusti Allah piye karek nglakoni. Diterima sabar. Loro ki mbuh sampe rasane sambat kalau anake lanang kalau iso ketat mlayu sing disunati. Loro ki ning goke anu pemirsa. Nang ngarep yo Den. Ning kula ngaku. Yo mono ngajer. Ning isor susu terus ngalene ning weteng. Ning weteng. Terus sikile, saiki sikile abuh pemirsa. Sikile koyo bengkak ngono kuwi. Saiki mbok piye jare sing dirasakno kebas. Kebas iki piye lho, Mbak? Kebas iki sengkere-sengkere. Mbok nek muni kebas iki, aku kebas, Den. Terus nek gedinggoan koyo lorong. Dinggo mlaku. Dinggo jungok apa diugrekno? Maksudnya di obahno jare ungkrap. Ungkrap. Iki wis gak ilang ungkrape dhisik. Walah, dinggo ngene sithik wae. Ngampekan langsung pasang oksigen krungu swara banter yo ngono. Saiki ganti. Ganti petenge kuwi mang. Nek awake iki nek prasaku rene waras ya, Mbak ya. Wis sehat, wis pincet kok. Weteng loro nek isine panas biring.
Iki gak ladem biasa. Cuma menggigil ladem. Panas tapi kademen jenenge ngopo? Kadang aku mumet ngrasakno. Tes dahak barang di ngrasakno. Watuk ki walah sampai umbeli apa? Priake dadi umbeli. Apa ngetokno ku tu walah kaya apa mecicil rasane jare nek muni lho wong e. Walah aku kok mecicil. Nek omongan yo wis rontok cengkreng tapi awake nek dinggo numpak kursi roda. Orang enak doyo ni sesuk ki lemes kurang apa deh piye mbak sesuk ki nek paling yo mbak aku yo gak ngerti lorone ki mari-mari pemirsa wis komplikasi mah yo aku orang langsung memvoniskan komplikasi lho soalnya ki ning dot ning jantung ning gone gorokan ning gone pernapasan kan tetep merasakan lorone ki apa yo iso apa yo terus ning nek kadang gedhi lara sing mriku kembung anu tapi Mbak Isma ki lucu pun nek wis iso ngentut yo pimpes gak lara wisan mengandung karbon dioksida dipangani telo langsung anu terus beras ning ulu hati ning lambung terus ning patoke kene lho pembesaku yo sakit nek muni terus ning sikil sakit kebas ning dengkul yo jel kuwi kabeh lara jejer nek didemeke lho sikil demek iki cara menang wedi wedine yo kuwatir mergo ngrasakno lara ki mang ngono pemirsa yo dongakno ae muga-muga panjang umur seger waras isone mung donga ora iso nolak penyakit Gusti Allah sing ngekeki lara ngene yo kudu ditampa. Lah aku ya padha karo ujian, Mbak. Kaya ora bedone aku ngono kae ngrasakno. Nek nek ape mari. Lah sak rambut sak rambut kaya wawan ngono kae. Brek sapa roh waras. Waras. Moro-moro dikeki ngono. Sampai saiki pun urung waras. Aku ya asine ya sedih tapi piye neh dengan berjalannya waktu aku dengan sabar berusaha bareng ditambak nomor mari. Kudu sing lara ya semangat. Nah, terapi ya dhewe. Yo sabar tok, sabar dilakoni. Yo nek perkara dhuwit yo ngentokno dhuwit pemirsa, aku jenenge tambakno mae, urung dhuwit mbak dene dhewe. Alah nek diitung yo tak rumah sakit yo. Tak akeh mbak yo. Yo perkara yo saking di BPJS lho mbak, aku rontok ringan. Nek koyo terapi ki yo bayar dhewe sembarang dengan bayar. Yo alah jenenge wong. Tapi yo bayar. Bayar bulanan tok. Yo BPJS rumah sakit gak ditarik. Gak. Jadi tarik kaya pas kalau 2.5 juta. Kaya belum deng pas pertama. Sabar itu ben sasi-sasi ini nek. Gak. Kaya sing tau ambek kue tak kan bayar 600 telur loro apa kira kalau. Kaya mergo dobel-dobel. Kebayar sing sawung. Kebayar. Yo. Saiki wis tak bayar terus yo 105 kuwi bayare. Mungkin pomo ki bulanan kue iki cek bayari ya. Kue endek gak bayar sampe numpuk nak pe tiba. Iya. Mas yo. Lunasi sih. Iya, kudu lunasi kue nak ger op nam didenda tak akeh aku tak ora setengah kae nek ora ngamar ora kedenda aku tau orang dino manune berarti nek dino ngamar yo den pentinge yo sangat penting yo dinggo periksa barang yo bermanfaat berguna sekali periksa gak bayar sama sekali aku nek bayar ning gone dokter bayar sama mana piro 350 sak periksonan dokter 50 300 nebus obate sak periksonan kuwi 2 minggu lha kuwi nek sak wulan 750 lha lek tak nggo bayar BPJS aku lha nah, mok 105 kuwi anakku iso periksa yo ora njaluk loro maksudnya kena nggo sak keluarga yo kan cuma dhapin tok sing guntu penting yo penak yo ora penake penake iki nek duwe wis ayem ayem nek orang duwene yo ngono kae entek jutaan tenan pemirsa Pak Diki yo pengen gawe kok wis numpuk suwi yo ngajukno yo padha ae rong lah usaha iki kok man cara ngono pe sing bayar kuwi percuma kuwi kuwi sok benak es metenge ngono kan lho lha wong yo jagani yo Pak yo sing ora-ora yo nek koyo ngene iki lho nek wis kadung apa gawe dadak-dadakan ra iso yo kudu bayar bayar iki nek duwe tumpukan bantalan duit ning omah yo gak apa-apa rasah ngurus anggo ngono kuwi lha nek ora duwe-duwe yo bingung mang yo nek anak sing didol nek ora pemirsa yo alhamdulillah membantu sekali yo secara mana mbe hitung-hitung nyelengi mbak ning kono tapi nek aku kan yo kanggo terus mbak ngono ki yo nggo periksa ae nggo periksa yo ngidir koyo bayar ora loro kok kon periksa ae ngono. Dadi delokno awake nek menawa gak apa-apa. Gak apa-apa. Kene sehat pengen delokno awake. Lah ngekrek kaya. coba. Iya pengen iki sehat terus. Ya gak apa-apa, tapi jenenge pengen terus. Nek lap-lap ngono iki ketoke bayar tapi mbuh separuh piye gak mudeng rong tau aku nek nggunakno.
tes gula, tes tes ngono kuwi samurat. Pengen jenenge nek lawan ngono kuwi ning. Oh, congore cakae tidak melu sapi. Wes ngono pemirsa, Mbak Leni Rahayu. Pahayu apa Rahayu? Mbah Pahayu apa Rahayu, Mbak? Gimana kadung tak ketik. Ya rupane kok nyelek budek. Ben peteng kaya mendung. Mendung pemirsa. Terongan. Halo Mbak, Mbak Elis. Karena aku tak koyok cah sekolah nggak buku jadi ini kau nanggungan lu tahu di komen ni ye ke pas kiden anggaran nggak buku kau nanggung tuh bawa tening apa ya gula ibak sebeh aku soalnya komentar gua kiki namatan koyok buku lah kalau tak tulis kena cetak orang misal jawab tak tulis jawabannya panjang lebar tak tulis saya tak wacak no pas gini kita jawab tenang. Mbak ini suaminya kemana? Mbak ini kan di bucu, kan lo? Omah ini Lamongan, terus bareng ngono dek ini merantau neng gue nih, ya Surabaya, ya Gresik, ya tahun neng Bali bareng, ya neng Bindi, Meroyek, dek ini ki bangunan tapi ahli neng gue nih listrik pemirsa, jadi ki muser-muser, boh anu nih perumahan, boh pos serabutan, yo kuli yo gelem nek listrik korana yo kuli gelem. Mbah tukang mbah kuli gak penting aku pokoknya ke jaman semono ki mergawene ngono kuwi ket dadi bojone mbak ini sampai saiki yo nek iki mulai pemirsa cuma dhe iki pas kene ngonten kae ora mulai tanggung jawabe ya tetep eling kene syuting Mas Said ki ning jobo sini Mas Said ning jobo dadi ape nyuting kok kewan wong iki meneng pemirsa dadi aku yo anu tek kewah ape omongan ki turne aku wedok nek ape cus ora tahu omongan cus apa ben yo bingung. Piring iki anake telu pemirsa. Anak iki kok wedok kabeh. Mbak Ipa, terus yang satu Mbak Eni, sing ketiga Mbak Puji. Mbak Ipa sing ngopeni, sing ngurusi Mbak Eni kuwi. Surat-surat cus apa kok cus. Sing Mbak Eni delok i Mbak Ken. Ya. Ning kene kuwi dadi yo Mbak Ken sing rumat. Mati dincene wisine mati. Turne kaya Mbak Mbak Ken kuwi piye ya? Ning kene diopeni Mbak Eni, dadak saiki sing ngopeni loro. Mbak anakku kok iki. Asih nanya pemirsa yo, ditutup aku nanya iki. Lerang karune Mbak Deni Mbak Isma di sepuluh sing akeh. Terima kasih banyak sudah like, comment, and subscribe. Selalu nyempet Mbak Deni Mbak Isma ngasih saran, semangat, masukan, matur nuwun pemirsa. Tak dengar rezekine tambah lancar, diberi kesehatan umur panjang. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Pecek kita pulang utara. Jadi wong ape aja sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ya Allah.